Aje, ayo diteruske nggone Langen Suka ngaturake jenengane lelagon tumanduk sagunging para tamu, sagunging para pamirsa, sagunging para sing padha wungon. Aja kesusu turu, sing turu sore kuwi mau angel rejekine. Ayo dilakoni nganggo tirakat melek nyuwun maring Gusti kang akarya jagat Allah Ta'ala supayane akeh rezekine. Simpang lima ria lapangan Pancasila Semarangku identitas ikon kota Semarang. Ya ora apa-apa senajan awake dhewe manggon mlebu ana ing Kabupaten Kendal. Mriki nderek Kabupaten Kendal. Kabupaten Kendal. Oh, Bojong Limbangan Siboli iki Kabupaten Kendal. Heh, ning yektene awake dhewe ora ana salah kaolahan lawan lupute, lamunto ya ngaturake lelagon sing kaya diunekake mau. Nggih, betul. Ya, mumpung iki aja ana sing mirsani. Wong awake dhewe ning kene iki batasan wektune ya ora ana. Ora ana. Sak kesel. Sak kesele. Santake solar. Santake solar iki Mas. Mangkane nek wis mimpi-mimpi warung tek dijok meneh. Ayo ora apa-apa sing penting iki nglegani wong-wong kok ya nyambut gawe kok santake solar kok kowe. Ya, diaturake apa, Nduk? Nggih, niki iramane sing rada rancak ya, Mas. Iramane gawe sing rada greget. Campur sari iki lagune dicampur-campur murih sari utawa asri lamun dibiyarsake. Iki mau langgame ya ana, ya toh, ketoprakane ya ana. Terus iki nganggo lagu sraginan ya ana. Ayo para kanca, para kadang aja nganti kelalen diaturake. Apa sih diaturake, Nduk? Nggih, lara ati. Lara ati. Lagune kok lara ati. Lah mau toh aku kan menggambarkan Mbak Yusri Tanjung di Petenah kuwi mau kan tetep lara ati toh. Lara ati luweh nek deknen. Ning ya ora, aja nganti tiru sing bab kaya ngono, Nduk. Sing elek ditinggal sing apik go mulai. Ya, Ayo Mas, tanjake. Nggih, lagune lara ati. Monggo. Mas aku kok nggawa katung-katung ki nggo apa? Tak balekne wis rampung gaweane iki mau. Nggih. Ayo masuk. Yo. Thank you.
Gue apa?